sing ireng kok jegungguk kaya ngono to pi. Lek di anu di mboke iki ta. Saka kita bakal mati kuwi. Wes mumus kaya ngono. Awake wae nek kok kaya ngono sampe sekarang. Oh, ora ana doyong go ngurus ke. Mboke salah. Mboke sing oi. Oke. Ngedong-ngedong terus. Ora gelem ji. Apa? Cobain dong, cukup nggak? Kira apa, Bu? Kira anu, gelem aku.